Yo pemirsa alam jagat maya masih kembali bersama Ratu Icliknya Jawa Timur nih ya. Dunyane gonjang ganjing yo, dunia periclikan sepi. Mergo kena nuklire Iran gitu, kena nuklire Iran, dunia periclikan ya toh pergitian sepi. Kena bom Iran iki sepi bolo. Bahkan anake juraganku sing lanang terjebak nangkin kono, cedek Iran kono, cedek Dubai nang Egypt, mone nang Dubai mlayu nang Egypt mbus ya iki mlayu nanti. Delon barangku mburiku iki, barang bawaanku kok cik gembel iki kurang ijlik, engko lek tinggi olahraga ngene-ngene iki iso keset ngono. Ya ngono kuwi. Jan dunia periclikan saiki sepi karena kena rudal, kena nuklir Iran. Wis kabeh do perang Seharusnya itu ora usah perang-perangan ngono lah. Perang pokang paling enake, perang pokang. Perang pokang wis adu ya, tembake curut-curut, tidak menghancurkan apa-apa tapi menghancurkan dalane bayi bolo. Jan ngene iki lak yo ngeri ya. Wis dunyane saurunge perang-perangan iki maune Palestina karo Israel. Mandek saiki malah Iran Amerika karo Israel. Saurunge kuwi golek pangan angel, golek veli angel, sing lanang golek bau angel, mergo angel golek duit. Saiki arepe menggayuh bawuk kuwi lho ya butuh ragat sing akeh. Kok malah do perang-perangan ki golek krisis global ya toh. Pemasukan income terbesar perang. Terus gak enak penerbangan ke sono, income tergede lho cah yo. Wes kita iki diambang kehancuran. Jari koncoku kok adewe kok jangankan mikir kentu gitu, mikir bercinta gak nyampe. Karena apa? Nek perang sampai perang ketiga, mikir golek isine teng iku angel. Wes ora kepikiran nafsu, ora kepikiran kentu. Iku jare koncoku wong kok nganjuk. Ya paling lek koncoku kok nganjuk iku mungkin ya nek wedokan liya ya. Ya, yes. Ramalannya begitulah. Saya tuh tahu sebenarnya itu. Ya cuman karena egois, semua orang itu kan punya egois ya. Punya egois, ingin memiliki, ingin ngentu, ingin ngiclik, tapi saya semakin hari ini semakin dewasa, semakin gak kentu itu semakin mengerti dan stay back itu mundur 3 langkah gitu ya. Sudahlah, memang ini kehidupan realitanya, jadi kita itu tidak bisa memaksakan kehendak orang lain untuk mengentu dengan kita, mengiclik dengan kita. Yo nek enek dijak nyileh manuke ya nyileh, nek gak ono yo diem saja, diloco dhewe ya ta. Ini kontenku ini edukasi dan hiburan ya ta, hiburane rakyat miskin. Jadi sing tidak mampu memikirkan yang levelnya di atas ya, di garis bawahi. Ini antara curhatan, unek-unek di hati ya, dan juga sharing. Jadi sing fanatik jek cangkeman. Mungkin hari-hari ini saya nemki gak patek ya konek no, pikiranku ora patek konek. Aku kerja kulit yo agak repot, jadi lek bahas sing periclikan sing ngene karena utakku urung semeleh, mungkin urung iclik ya. Bawukku ki arep tak tinggal nang Indonesia ya. Seumpama aku kerja nang Hongkong, bawukku arep tak gadekne nang Indonesia. Ben iclik ya, ben iclik karo wong-wong ora. Kesel aku nggo bawukku, sumpah. Nyusahne, ngrepotne bawukku iki.
lek tak gowo kerja ngene iki ngrepot nih dadak golek nih dolanan lah ngene lah. Lek nang Indonesia ben golek dolanan dhewe kan oke ya, gampang cari emas-emas ya kayak gitu iki ya. Konten edukasi ki ya ngawur ya, ngawur karena apa, kena nuklir Iran jadi nih kita semua ngawur otake, jadi kita itu ya bolo-bolo. Saya himbau ojo nyekek duit oke-oke nang bank, tapi lek nyekek duit oke-oke nang omah ya diperampok, ya dirampok ya. Kayak saya ini ranti duit ngene iki arep nanti nang bank ranti duit. Uripe saya ki sing penting cukup ya guys, bersyukur, golek dipangan, golek dipangan, golek diplekne ndak apa-apa. Terus nyimpen mata uang, jangan menyimpan emas. Golek nyimpen emas iki kan arep enek perang ketiga, repot lah menggunakan uang kayak gitu loh. Jadi mending menyimpan uang lebih gampang, lebih enak ya. Lek terjadi sesuatu opo-opo ki gak ribet, karena nenek perang ketiga emas pun ndak akan laku, emas nggak akan laku, apapun nggak akan laku. Sing laku ya bangga duit memang. Ya sembuhlah, kita berserah kepada Tuhan Yang Maha Esa. Apa yang terjadi di dunia ini atas kehendaknya. Yang penting mikirnya ijelik aja, benda terlalu stres kayak gitu loh ya. Wis ngono ae bolong.